Dek, Dek Epa, Dek Ragil, Dek Yati, Dek Fitri, sak pupuh foto karo penganten. No. Apa kowe ra kelingan Kidangi ramunggah rene piye to iki? Oke, baik. Wis dikeki no kok. Lho sayang, belum, Pak. Oke. Hah? Mas Tejo kok dereng lho. Sing dikeki mesti cita iki. Oke. Nano, ayo. Nano. Apa kowe ra kelingan jelas ada wasik spesial keluarga besar Cilacap Pak Tejo
Pono ganteng dhewe Ora yanto. Pono mrengut wae Pono wetenge luwe Pono ireng dhewe Pono Pono Mumet mumet mumet. Manuk gokil Cile. ben suwe hingga di celana. manuk apa nih Manuk purit bogel penting suwe nengke iya ben hari yang mantap. Assalamualaikum. Takbirullah hari yang mantap Asik. Iyain iyain. hari yang aneh Aduh sedap. Kowe iki sapa ora oh jane? iya baleni Erik aja culin pisan iki tenan iki syuting iki tanggapan barang kok baleni Ongke, puter ongke. hari yang mantap Oke, iyain aja iyain. aduh sedap orang mana tapi piye lah salah terus piye pengen gocek pusing belum saya ngajari iki Bukan begitu Piye, piye? sayang. piye Dengarkan dulu ya. oke Malam yang mantap. oke baik Aduh enak. Ayo genti. sesak lebu sedeng lah kan malam yang indah malam aduh enaknya nah sesak lebu sedeng apa candaan deh alah ya apa lah malam yang indah sesak lebu sedeng wah kesuwen Jorok to, Mas. sing jorok kowe kuwi malam yang indah Jelas tanda. spesial buat keluarga besar Kebumen ambal bergoyang sesak lebu sedeng Apa
sok-sok nenek desain baju boyor sok ini. Ini tuh ibaratnya kembang, Mas. Kok nek tengah kene sisan lho ni. Sing menggolekkan kumbang yang Iki kira mari apik yo ni. Wah, asline ora ndemok iki lho. Lah ndemok apa? Leket mau kena Salahmu kene dhewe ane to kene lho. kono. Yo kene nak. Oh, aku ki mah aku. Lambe iki slewer-slewer. Iki barang nggo apa jane iki? Iki ki variasi, Mas. Ibaratnya kembang sedang menanti kumbang ngoten lho, Mas. Lah ini kembang apa kaya kembang apa? Iki yo ngenteni kumbang iki kan. Ngenteni tawon kuwi. Alah kapan-kapan. Entup dhewe sisan kono malah. Apa iso? Oh gak maksudnya ngenteni tawone sing entup lho. Abad pis manis yen ngucap sing kanthi hati-hati Panas sataan endi. hati-hati nyata keabdian sejati. Jelas nada campur sarini. Jelas. Anggo. Pak E joget, Pak E. Pedes manis opo sabun saumpama aja ngucap ora tegas tanpa guna. Piye wedine Pedes manis sarpo langit saumpama aja ngucap yen to amung sampun tata nyupet rasa kang samar kakar wikar pikoleh tejo bengkok nirut toya nganggo kanca jroning sepi. Titen ora nganti mlayu neh niku. ngantri. Dek iki ngene Pak Nyono mlayu kok. Alah tak titeni pokoke. Oh lho. Nganti kondur neh titen. Lho Bapak pundi, Mas? Bapak mboten derek. Mana? Oke. Oh, pokoknya agar melayu neh titen ono gitu. Ayo entekno, Mas. Pedes manis yen